Tambah kesel. Monggo Mas Mangga yuk. Niki
Monggo Pak De Jabel ditemenin ini Pak RW. Monggo Pak De. Pak Ribut. Pak Ribut monggo. Monggo Pak Ribut. Monggo cepeng dicepeng niki. Mompong lho niki Pak. Monggo ayo ditelaske. Sabda Pandita Ratu. Hey!
rumiyin nggih Pak Ribut. Niki mangke dibablaske napa melih sak bibaripun lewung. Pak Badi. Sampun. Pak Badi monggo lagune napa? Sabda pati terangku Katya sisiranku Mugi Gusti nglilani tresnaku bakal kinowo mati Jemanter sembah nuwun Pak Ribut Bang Ucok.
di sono Pak Pono wis tenang. Pak Pono, ayo Bunda. Mas Atas apa? Mama Salma. Waya wengi utan krimis ra wis suwis banyu kang tumetes dadi seksi nggonku nangis wong sing tak tresnani tega ninggalake aku suwung ning uripku yen ora ana sliramu. Mama Putri, ayo ke sini. Ayo Makun. Opo pancen sliramu wis ora krasa. Tresnaku mring sliramu ora bisa opo lagi opo pancen wis ngerti satenane aku mung tansah sedang ngenteni lewat tembang kangen muga bisa dadi tombo kangen iki kadang kuyung rino wengi Citra Buada. Goyang terus Pak De. Ayo Leng, ayo Leng, ayo. Wayang udan krimis ra wis suwis. Mangga kapan tumetes desa sing kongkon nangis. Wong sing tak tresnani tega ninggalake aku. Suwung jroning uripku yen ora ana sliramu. Yo ayo tanah sangku tetepaku rasa kang tak angkali sayangku lewat tembang kangen muga bisa dadi tombo kangen iki nandang wong rino wengi. Sehat-sehat terus pokoknya. Hatur nuhun. Sliramu wis ora krasa. Tresnaku mring sliramu ora bisa ilang. Aja lali apa kancen wis ra ngerti satenane aku mung tansah setya ngenteni baline nindah manis esemu lewat abang kangen iku tondo katresnanku. Mama Salma Pondok Bahan. Gimana Bunda? Matur suwun, Sudah budhe-budhe esok. sehat selalu nggih.